Kuwi mbok kek jero tas genah le. Ya Allah kok seneng kating cerentel. Astagfirullah, melebat engko. Heeh, seneng anu. Katang ngono. Tengah di. Lah kono. Kingko lanjut apa wi? Unboxing. Tipake. Ces-cesanem. Hah? Iya. Oh iya, gak apa-apa. Kadung temannya. Seri sopo? Anak wedok pemirsa, anak emake sing gede. Sing nomor 2. Anak nomor 2. Anak temu gede. Kurpoe gawa-gawa. Ki jam piro Dik wis balik? Ya, kono jam 1 udah langsung gawe kok ora selar. Peprene sering sano konone gantung-gantungan. Gantung bantuan. Iya jupro prei le sing semangat nek mergawe. Yo prei ora kan yo. PT ngono yo. Iya, hati-hati ya. Di video apa dulu. Wis mau wis. Sing ati yo le. Sing pinter nek mergawe. Yo kapi kok. Jolali ya. Pokoknya sing akur. Jolali, waalaikumsalam. Astagfirullah. Tinggoh le. Iya hati-hati, gak usah ngebut. Man. Mulai 2 hari wis balik nih. Dadine iki jam piro iki mang? Soale iki mendung pemirsa, dadi iki wedine udan. Tak kondang mangkat. Dadi iki wis ki mau ambek bature. Anak wedok pemirsa. Ki make arep unboxing. Unboxing sukun mateng lho pemirsa, enak apa ora? Ayo mek sendok. Kayak rasanya kok durian. Mek peso, ayo. Mek peso karo sendok. Kita eksekusi. Diumbah sik Dipi. Tak umbah sik le, Nduk. Hah? Kan dioceki yo. Ya wis ayo. Kita unboxing jajal rasane piye nek sukun mateng iki, gak direbus, gak digoreng. Jadi manis apa ora? Mek penasaran jarine kaya apa ya? Apa iki sukune gebuk banget. Jesne. Walah, ketok enak ketoke. Ngene ya. Alah, ketok enak ketoke. Ayo kita eksekusi sukune. Bismillahirrahmanirrahim. Iki legi. Ketok enak dikukus tapi wi. Jajal. Entek apa ora iki engko? Setengah ya cuma setengah. Tak ocekane pemirsa yo jajal dipangan ngene. Jajal. Kayak duren. Rupane kayak duren. Wes ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Peng. Enak. Iya. Enak. Oke. Kayak durian kan ya? Iya creamy. Jebule enak ngene daripada dibungkus. Tapi bare kok pelem. Angel lah. Ini lho miring kok kena. Ngene yo angel lah. Iya lembut.
Enak jebule. Apa dires ya weh? Cocok. Sana. Gak enak. Ih. Nggo garpu kuwi. Kak. Wah, aku ora ngene iki cowoblok wakih. Ning ndi? Ning kali. Tapi gak ning Banyunan. Paling nom. Ora kok tuwek kok. Ceblok dhewe kok. Ih. Enak. Ngene weh, yo. Aku pontek. Santai. Ndek kowe. Ya wis ngene. Ka iso yo. Iso. Manis banget. Katuyan weh. Ya wis gak usah mangan. Tak mangan Ndang. Tapi nek dikukus kemungkinan keset luwih mantap. Persis durian. Cuma gak ambune pemirsa iki ya ciri khasnya ya ambune sukun. Wis aku wis. Ya. Wis. Kok berman beban rasane. Bluben. Ora kaya iku lho. Ning lambe rasane kok enek sing nempel-nempel kok. Kaya durian. Wes, kukus nggak separuh, mak gak entekno. Sirahe ngeluh. Jadi nyadem atau sedino. Duwi melok nekani ora wi kowe? Melok lho. Adus lah. Ya engko bergedok iki Mas. Kok. Ya. Saiki. Aku sih sirik ah. Ternyata manis. Dipangine enak. Pak nang ndi wi? Enak. Persis durian. Mau pupuk pemirsa. Tinggu jaminan. Wis. Salin wi. Yo. Aku pedoske ah.
Enak manis. Iki mau ya pemirsa, Mas Andi balik meneh lah. Kancane mau wis resign pemirsa. Dadi iki Andi karek dhewean ning pabrik. Ning Solo karek dhewean pemirsa, koncone wis padha metu kabeh. Wis padha pindah, padha metu, padha leren. Jadi anak lanang dekne semangat pemirsa. Dadi dekne sing gak metu dhewe. Dadi iki ya saiki ngekos dhewe, apa-apa dhewe pemirsa ya. Dadi iki mau ya seperti biasa. Mas Andi nek balik ki omah ya iku mau nggawa beras, ya tak gawani beras, tak gawani tomat, tak gawani lombok, tak gawani brambang. Dadi tak kon dadi koki pemirsa. Dadi nek duwe beras dhewe, enek tomat, enek lombok, enek brambang, enek iso nyambel tempe, apa nyambel apa panggang, apa nyambel apa. Ben kena dipindho. Soalnya nek tuku panganan mateng kan sekali makan kaya ngono pemirsa. Jadi iki mau kondo jere yo kanggo sak wulan mak nek anu wis sak wulan. Jadine yo wis di syukuri iki mang ya gak gelem pemirsa tak gawani beras. Soalnya apa pajerine padha nempure kaya ngono. Wis mae gak apa-apa le. Mae kan enek beras dadi ndeke ben ora usah menggak-menggok nempur ngono lho pemirsa. Dene iki mau wis mangkat. Alhamdulillah emang bature iki dolan rene kok pas ketepaan Andi urung balik. Dadi yo seperti biasa dijak bareng sisan. Bareng balik tapi koncone iki mau muleh kaya ngono pemirsa. Wis tak kandhani tak kon sing semangat mergawe ora usah ngolah ngaleh. Kirane wis entuk gawean ya wis ning kono. Soale engko nek duwe pikiran ape golek pengalaman nah ya wis terserah kono pemirsa ya soalé cah enom. Tapi ya untuk kunuturi iki mau tak pengen pemirsa nek wis kerasan ya wis. Dadi ora usah mburu bayaran gede. Sing penting ki gaweane wis cocok kaya ngono pemirsa. Dadi ya wis mangkat. Iki mah dhewean, iki mang lak ora gelem, tak jak buka iki ra gelem pemirsa. Iki ning lapangan ya ngono pemirsa, ana acara. Dadi ki urung mulai. Nek gak salah mau kiyaine saka ngendi yo? Semarang pemirsa, nek gak salah yo. Saka Semarang. Jadi mbah iki mbah wis ana wong burung pemirsa soalé yo lagi jam piro. Iki persiapan. Wis pemirsa kaya ngene mak ya persiapan dhisik ya pemirsa. Persiapan ki mang mak wis persiapan reno-reno. Pak, lapo? Wi? Wis burung pe mang? Sudah aku ngulu. Isone. Ki mau sing tak pangan. Jajalan enak endi enak dikukus apa enak dipangan. Tapi yo lembut pemirsa iki mang dipangan. Ngono. Lah sing separo tak kukus. Keset iki dikukus. Separo aja sing mang tak pangan. Kowe sapa 5 dagelan? Wis tak kukus pemirsa, luwih enak ketoke kaya wah. Legi yo, legi dikukus mau legi maneng mentah. Tapi ora mentah laman. Enak kok mentah lah. Ya enak mentah. Kaya anu. Enak, Pak. Kaya kuwi lho. Telo. Oh gak. Duren. Gak. Iya legi tok
nek duwi mung gaber-gaber. Kapan ning kali pemirsa kemang mak bongkar-bongkar kayak plastik tak go ning kali. Urung. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, Sing meh dipangan aja sapa. aku gak bukai. Terus Apa? Apa kak? turu. Saya dadine jarene nek muni sing mentah ndak ngrasakno. Tapi rasane iki yo enak nek dikukus pemirsa cuma gak dikukus yo enak. Rasanya seperti duren. Persis kayak duren, cuma nek duren kan wangi duren. Lah iki wangi sukun kaya ngono. Iki mau duwi semulai pemirsa. Lebu Sam. Lah iku Mbak Sela nunggu Dwi mau ganti baju pemirsa iki soalnya ono pengajian ning lapangan. Enek loro, Mak. Apane sih lo? Lanang mbek wedok. Apane? Kiayine? Yo, biasa. Iya. Nek mau wong wedok-wedok padha kali kembar ku ya. Iya. Ini wong anu wong nekak. Rok kira-kira sekolah iki. Tanggo sedene. Mama, gak oleh diglangsur. Rok makeh ngono iki. Iya. Ya iki wis pemirsa tak tutup sak menahe. Iki mak yo arep ganti spray. Lho pemirsa. Lho. Iki sing wis dikukus kaya ngono hasile.